ganteng, pinter, ahli politik, ahli strategi, ahli berjuang, top, sang proklamator. Saiki yo dadi presiden kedua Pak Harto, orang kuat. Enggak kuat ya apa dadi presiden 32 tahun. Yang ganteng Pak Harto, senyumnya menawan. Biar terkenal toh Soeharto Mesem. 50.000. Ganteng, dijuluki the smiling general, jenderal yang selalu tersenyum, pinter, ganteng, hebat, sugih nang medeni wong. Nih, zaman semono sapa sing wani karo Pak Harto? Pengen nilang to piye? Sugih, hebat, medeni wong. Saiki yo karek dadi Pak Habibie, wonge gak patek gede, tapi cerdase, IQ-ne gak ono tandingane. Pak Habibie ahli poso Senin Kemis gak tau telat. Wonge cilik, tapi iso gawe pesawat. Jasane, mari krisis moneter, krismon sakmono akeh lho. Nilai tukar rupiah anjlok. Pak Habibie dadi presiden mek dilu langsung iso ngangkat rupiah. Ayo, gak ono sing iso ngalahno. Saiki yo rupiah yo jeblok terus gak munggah-munggah sampai saiki. Aku pengen Pak Habibie teko maneh dandani. Ya apa sih biyen Pak Habibie rupiah sing krismon koyo ngono iso diangkat mek dilu lho dadi presiden. Lep balik meneh kuat meneh rupiah. Saiki munggah titik jelok ngene meneh, terjun bebas. Saiki Pak Habibie yo karek dadi wono presiden kiai alim. Sapa? Pak Winter. Saking pintere sampai sering wong sak Indonesia ki gak ngerti karepe apa. Gak toto rakyat yang mikir karepe Gus Dur gak toto karena Gus Dur itu punya wasbah fikriyah, lompatan pemikiran. Jadi 30 tahun ke depan, 40 tahun ke depan pikirannya Gus Dur wis menjangkau tutuk kono. Lane wong cangkring mikir meneh ae gak tutuk. Yo saiki yo kari dadi diterusno tagak sih iki. Kuwabe lek wis mati yo kari dadi mulane wis rungokno waktune kari piro iki. Ngene meneh kate nanti to Gus. Ya wis ngono sak arep ngono nanti atur kono berkate langsung lebokno mobil. Apa kalungan keplek le gak panitia. Allahumma sholli ala Muhammad. Saiki ayo gawe ceritane urip iku sing apik. Lho, soale meneh sampean lek wis mati, aku krungu kabar rencanane sampean jarene kate mati. Sida tak gak iku? Sing ngomong gak koyoke didhisikno iku. Meneh sampean dikongkon setoran cerita. Dadi wong lek wis mati kabeh dikongkon setoran cerita. Uripmu iki lho ceritane ya apa? Setorno kabeh meneh nang Gusti Allah. Ayo lek omonganku keliru bantan. Makane urip iku judule cerita. Sampai menungso iku lek wis mati meneh dikongkon setoran cerita nang Gusti Allah. Uripmu nduk donya iki lho ceritane ya apa wae. Mulane ngapunten saiki dadi apa-apa ya wis, sing penting ceritane apik. Dadi petani gak apa-apa, sing penting ceritane apik. Dadi pejabat ya gak apa-apa, sing penting ceritane apik. Ngono lho. Nah timbangane dadi pejabat ceritane elek, mending dadi wong ceketer-ceketer ngene iki tapi ceritane apik. Cocok?
Wis lah dadi apa-apa ya wis, sing penting ceritane apik. Dadi bakul ra masalah, sing penting ceritane apik. Dadi TNI Polri monggo, sing penting ceritane apik. Dadi ASN pegawai negeri silahkan, sing penting ceritane apik. Dadi ustadz ustadzah monggo, sing penting ceritane dadi wong sugih. Oh ya aku misalnya dadi wong sugih. Umpamane aku ki umpama dadi wong sugih, gak apa-apa, sugih ya wis, sing penting ceritane. Kaya sampean dadi wong melarat, gak apa-apa. Sing penting ceritane. Ngono lho. Mangkane lek bedakno wong itu kok ceritane lho, lek ceritane apik ya ayo dihormat dimulyakno. Lah nek ceritane elek ya gak pantes dihormat dimulyakno. Wong-wong enggak kok bedak-bedakno mergo sugihne. Lek wong sugih to masih ceritane elek, kelakuane elek, kabeh-kabeh wedi, dihormat-hormati. Lah nek wong gak duwe masih ceritane apik, akhlake apik ya diremeh-remehno. Mbok kok ngono. Acarae lapan wong sugih sing teko, panitia lak gopoh. Bungkuk ambek jempole maju, monggo wong melarat teko ya tinggal ngelewes ngono, ngelek longgo dhewe ngono, akhirnya ndongsong ngisor wit pencet ngono. Yo rapat iki lho, rapat apaan sing ngomong wong sugih liyane lak meneng, gak wani cemluwit ceplekep wong sing ngomong wong sugih. Wong melarat ngomong sik rong kecap dikendoni kancane. Aja atik melu ngomong tawakmu. Meneng, mangan kok. Gak sida ngomong ngono. Mbok kok ngono. Biyen, Bu, lek milih mantu iki sing dadi pertimbangan utama agamane, akhlake. Saiki sugene. Ya iku sing ngomong nggih iku wonge. Biyen niku lek ngelek mantu iku sing diurus latar belakang keluargae ya apa, babat, bibit, bobot, bebet diurus temen. Arek iku ngajine nduk endi, sing nguruk kiai sapa, wis khatam kitab pira, akhlake ya apa, ngono biyen. Ibadahe ya apa, saiki enggak. Omahe ya apa, kerjae nandi, kendaraane apa, bayarane cangkring dilawan. Ayo coba aku takon, misalnya sampean dua anak wedok, payu anak sampean wis dilamar arek lanang loro, sing siji arek solih ahli ibadah, apal Quran, salate khusyuk, akhlake apik tapi melawarat. Situke areke gak iso ngaji, bahkan areke gak salat tapi sugih. Sing sampean pek mantu sing ndi? Ya sing sugih, Bah. Misale dikandani ngene, Bu, arek iku gak salat lho ya. Alah sing penting sugih, Bah. Masalah salat kan iso ambek mlaku. Aku gak tutuk mikir salat ambek mlaku iki prakteke ya apa. Mung salat meneng akeh kate khusyuk angele gak karuan kok. Berarti lek salat ambek mlaku subhana rabbil azim wa bihamdi. Subhana rabbil azim wa bihamdi. Salat ambek mlaku. Mbok saiki kuatik dibedak-bedakno ngono, ngapunten sampai ering-ering kemanten iki lho dibedak-bedakno. Sing sugih-sugih ya tumpakno mobil sing apik. Paling elek ku Innova, Fortuner, Pajero, Alphard. Niku sing bangsane Mbak Cynthia, Mbak Mike, Mbak Wiji, Mbak Sandra, Mbak Ines, Mbak Christine. Tapi terus yang bangsane Sumiati, Sundari, Katoya, Ratemi, tumpah nodong-nodong karo Tosa. Ini gak podo tampilane, sing numpak mobil api pakaiane larang-larang bermerek, glowing mening-mening, kinyis-kinyis ngono. Nggawa tas sing kiwa sing tengen nyekeli kipas.
Sangune ya hamburger, pizza karo buah-buahan, duku, klengkeng, anggur, jeruk, ngombene Sprite, Fanta. Ha sing numpak odong-odong karo tosa sangune ya ote-ote, tempe goreng, onde-onde, kursi mangane prasmanan. Sing melarat gelarno terpal. Mari gawe meme gabah iku. Wis gak apa-apa, sampean nduk donya diperlakukan ngono gak apa-apa, meneh nduk akhirat diwalik sampean sing dimulyak-mulyakno karo Gusti Allah. Yes. Engko lek waktune cukup tak jelasno, lek gak cukup ya kapan-kapan ngundang maneh. Lah iya ya. Wis salah dadi apa wae nduk donya iki sing penting ceritane. Kula sampean uripe dikongkon gawe cerita sing apik. Apa cerita yang sing apik? Rungokno. Cerita sing apik iku cerita sing ya apa? Para jamaah, cerita sing apik iku cerita sing gak elek. Sapa ngomong wis suwe mau? Rumangsamu gak mikir ngomong ngene. Lah iya kalau sampean dikongkon cerita sing apik iku prestasi. Soalnya banyak orang yang salah, dia mengejar profesi, lupa targetnya bukan padahal nilai manusia itu bukan dari profesi tapi dari profesi. Itu hanya sarana untuk meraih paham tak gak ya dijak ngomong ini. Apapun profesimu silahkan, inna sa'yakum lasyatta, profesimu macam-macam silahkan, yang penting prestasimu apik. Profesimu petani silahkan, yang penting prestasimu apik. Profesimu pedagang, profesimu guru, profesimu apapun, yang penting prestasimu apik. Allahumma sholli ala Muhammad. Berarti dikongkon dadi wong apik. Lah wong apik iku wong sing ya apa? Rungokno. Wong apik iku wong sing gak elek. Ya Allah. Bubuk ngapunten, nek Kanjeng Nabi dawuh wong apik iku man ahsana man asaahu. Wong sing iso ngapiki wong elek. Iki soalnya kan mbek ono format peringatan Maulid Nabi. Ya kudu titik-titik nyinggung akhlake Kanjeng Nabi untuk dicontoh, diteladani. Ngono. Ya materine ngono, wong ceramah kon kudu sesuai karo acarane. Sing larang ni modele ngene. Wong apik iku wong sing iso ngapiki wong elek. Lek ngapiki wong apik gampang, akeh tunggale. Wong iku cuma ngimbangi. Tapi ngapiki wong elek wangel. Misale ya, sampean duwe tangga. Ndekne iki kapan mantu duwe gawe, nyunatno duwe gawe. Wis ping 5 lho lek duwe gawe. Sampane nyumbang terus, bowo terus ping 5. Giliran sampean duwe gawe sepisan lho. Tangga sampean sing wis mari sampean bowoi ping 5 iki lho, gak bowo nang sampean. Enten mboten tangga model ngono? Aja rame-rame iki wonge teko iki. Wonge saiki lek lungguh sikile sembojong. Langsung ditekuk sikile. Bu, ngono lah wonge tetep sampean api iya Mas ya sampean wis mari bowo ping 5 sampean duwe gawe wonge gak bowo gak apa-apa wonge duwe gawe maneh sampean bowo maneh gampang napa angel ngoten niku ya wangel wong cangkring kok buwan balike gak imbange geger sak desa. Lah iya sih mbak, aku merono ki berengko tak gawano sembarang barang tiwasan tak bowoi 300.000 lah kok balik nang aku lho cuma 50. Enten mboten sing ngoten niku? Ketoke cangkring RT 4. Ome madhep ngedol. Allahumma sholli ala Muhammad.
Angel ngono iku Bu, ngapiki wong elek ngono iku. Mangkane sing iso ngapiki wong elek iku cuma wong sing asli apik. Lek gak asli apik gak iso. Mulane wong asli apik iku diapiki ya bales apik, dieleki tetep bales apik. Kaya uyah iki lho. Wong sak donya setuju to ngarani uyah iku asin. Soale uyah iku asine asli, diasini ya asin, masih gak diasini uyah ya tetep uyah. Gak tau mikir kamu mau ngasini aku, kamu mau gak ngasini aku tetep asin. Wong apik ngono, kamu mau baik sama aku, kamu mau jelek sama aku gak peduli, aku tetep baik sama kamu. Ya gini kayak aku ke kamu, kamu mau sayang aku, kamu mau benci aku gak peduli, aku tetep sayang sama kamu. Siapa ngomong endel-endelmu? Emang iya kok, aku nggak peduli mau kamu sayang aku, kamu benci aku tetap aja sayang sama kamu. Emang aku orangnya nggak bisa jauh dari kamu. Ya Allah ya Karim. Bu, lah sing diterima Allah iku sing apike asli. Lek gak asli yo gak payu nang ngarsane Gusti Allah, disetorno balik gak payu. Nduk donya lak ngono sih. Rata-rata sing payu ya sing asli. Dhuwit sing payu dhuwit. KTP sing payu KTP. Ijazah sing payu ijazah. Kiai sing payu kiai. Gak asli konangan. Alah tibae gak tau mondok gak iso ngaji. Ya sapa kudu ngundang? Ngoceh tok gak iso ngaji tibae. Ya gak kira awet wong konangan nek gak asli. Tetep sing payu sing asli. Walaupun kadang-kadang ono palsu malah payu sing asli gak payu. Kaya untu. Aneh kok untu. Untu sing asli lho malah gak payu. Mulane sampean gak usah koleksi untu asli nggih. Gaya apa nglumpukno untu asli wong gak payu. Sing payu malah untu palsu. Ana wong untune bogang. Moro nang dokter, Pak dokter tolong untuk kula sampean tembel. Mbak dokter diwarang. Tak pasangi untuk asli gelem ta. Kaget wonge. Pak dokter kok enggak ada? Iya, tonggoku wingi mati. Untune protol lali gak tak balekno. Saiki tak pasang nang gone sampean ngono. Emoh kok lak ngono. Gak wani. Kuwatir wonge ngeleki. Sing apik sing kepengin suwe gampang. Omahmu ndi engko tak ampiri tak critani dhewe ae. Ya apa sampai subuh wis. Endi omahmu sebelah ndi engko tak ampiri. Ngaji kok gak oleh wis lho. Aku sik kate pindah mrono, Bu. Lah iya aku ya Allah, Bu, bendina Bu telu ya Allah dongakno Bu diparingi kuat. Ya tapi tak pikir wong-wong wis blenger ambek aku. Loh, kula niki ceramah ket mulai 2000 piro 2004 2005-an. Selikur tahun expired nih. Nah sekarang kan banyak bermunculan penceramah-penceramah baru. Jujur sih sempat khawatir kamu tuh berpaling ke lain hati. Tapi kalau melihat semangatnya kayak gini, ternyata kamu masih tetap setia sama aku. Aku jadi makin sayang sama kamu. Apa maneh Pak Lurah nun sewu Pak Kapolsek Pandan Ramil. Kula lek Ahad Kliwon, tiap Ahad Kliwon niku kan manggi tamu kula ten griya mulai pagi sampai malam. Niku jamaah sing rombongan bis-bis niku setiap Ahad Kliwon rutinan niku paling kathah Sidoarjo. Paling kathah. Mungkin ada di antara jamaah yang ada yang udah pernah silaturahim ke Bojonegoro. Nah, jadi tiap Ahad Kliwon paling titik 15 bis Sidoarjo tok. Tiap minggu Kliwon. Masya Allah keren. Paling aku cara nyalon bupati untuk Sidoarjo paling kalah. Enggak. Coba kapan-kapan zaman Brono lek pas minggu Kliwon. Paling akeh Sidoarjo. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, wes saiki ngene.
Kula sampean iki cek apike asli ya kudu nyonto sing asli apike. Lah nek sing dicontoh gak patek asli ya sampean apike ya gak patek. Nek sing dicontoh gak pati apik sampeyan ya dadi wong sing gak pati. Lah sapa sing apike asli? Mboten sanes Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niku mulane apa ae lapo ae kula sampean dikongkon nyonto Kanjeng Nabi iku sing asli apike. Lah samarine Kanjeng Nabi wis berkurang kok generasi burine berkurang generasi tambah ado ya mundak gak patek apik semakin ke belakangan semakin gak patek apik nggih semakin ke belakang zaman ini semakin gak patek apik. Mulane kula sampean lek nyonto wong zaman saiki berarti ya nyonto wong sing gak patek apik. Nah aku kok bingung sih bah bingung apa lah kok jarene dikongkon nyonto kiai lah terus iki kok langsung dikongkon nyonto Kanjeng Nabi lah kok terus kiai-kiai ulama-ulama iku gawe apa ana sing takon ngono lah ulama-ulama kiai-kiai terus gawe apa sapa ngomong gawe rujak lambe ya syukur mbletat lah kadang kan nek diulangi kae dikongkon manut kiai dikongkon nyonto ulama lagi kok langsung dikongkon nyonto Kanjeng Nabi lha terus ulama kiai itu gawe apa ngene lho sayang ulama kiai iku wong sing mulangi kula sampean didik lan bimbing kula sampean cek bener lek nyonto dateng Kanjeng Nabi. Jadi para ulama para kiai iku wong sing mulangi bimbing lan didik kula sampean nek nyonto Kanjeng Nabi cek gak keliru ngono lho kok gawe apa jarene kula sampean niku nek nyonto nang Kanjeng Nabi ku cek gak salah cek gak keliru perlu dididik perlu dibimbing lah sing didik sing bimbing para ulama para kiai ya sing ulama temenan kiai temenan mbok gati-gatekno kok Allahumma sholli ala Muhammad. Lah iki diantara akhlaknya Kanjeng Nabi lan insyaallah ini juga kepribadian dari almarhum wal maghfurlah Mbah Yai Fadil. Napa? Yuhibbul fuqara wal masakin. Perhatian karo umat, sangat mencintai orang-orang fakir miskin, sangat memperjuangkan nasibe fakir miskin, fuqara masakin. Ngapunten, Rasulullah itu dekat sekali dengan orang miskin sampai Kanjeng Nabi niku dongane ngeten. Ayo ditirokno bareng-bareng nggih. Allahumma ahyini miskinan wa amitni miskinan wahsyurni yaumal qiyamati fi zumratil masakin. Kurang kompak. Allahumma ahyini miskinan wa tawaffani miskinan wahsyurni yaumal qiyamati fi zumratil masakin. Amin Allahumma. Padahal iku donga njaluk melarat. Wis kadung. Aku gak saatiku tok, aku gak saatiku cuma lambeku tok kok. Sampean kan muantep toh. Lho, iku artinya ya apa sih? Allahumma ya Allah ahyini, mugi-mugi nguripaken panjenengan ing kula miskinan dalam keadaan miskin. Ya Allah, hidupkan aku dalam keadaan miskin.
Wa tawaffani miskinan, ya Allah matikan aku dalam keadaan miskin. Wahsyurni yaumal qiyamati fi zumratil masakin, kumpulkan aku kelak di akhirat bersama dengan golongannya orang-orang miskin. Ngono. Nggih. Nerokaken wis kadung kok. Diamini malaikat sak pirang-pirang kok. Nggih. Lah Kanjeng Nabi lho ndongane ngono. Nyuwun didadosaken tiyang melarat, uripe nyuwun urip melarat, mati dalam keadaan miskin. Mulane Kanjeng Nabi sedo mboten ninggal warisan napa-napa. Donya tanah napa mboten, namung jubah, baju perang kalih napa niku. Ndak punya tinggalan harta kekayaan apa-apa. Sekadung. Lho, kok iso jenengan sing ngengken, salahe dikongkon gelem. Lho, sampean kok wedi saya dadi wong melarat? Bu, melarat nduk donya diluk, meneh sugih selawase nduk akhirat. Oh, malah amin saiki. Pilih ndi sampean? Sugih nduk donya diluk, melarat selawase nduk akhirat. Pilih ndi? Sugih donya akhirat. Mati yo. Enggak ono pilihane kok. Sampeyan Bu. Sampeyan aja wedi dadi wong melarat. Wong melarat ternyata punya keistimewaan. Sampeyan tak sudono ngene. Kenapa Rasulullah lebih dekat kepada orang miskin daripada orang-orang kaya? Rungokno. Lek sampean aku takon jujur, nek gak jujur tak tinggal ngalih. Sampeyan seneng di koncoan ambek wong melarat terus koncoan ambek wong sugih, pilih ndi? Politikmu salah. Sampeyan senengane koncoan wong sugih, gembulan wong sugih, malah ketok melaratmu. Politik salah itu. Keliru sampeyan itu. Gelek bola malah sing sugih-sugih, gelek gembulan malah sing sugih-sugih. Ya tambah ketok melaratmu, gak cerdas blas. Hoi, rungokno ta sayang. Ini secara politik ya, secara politik. Lapose Kanjeng Nabi kok mbolo wong melarat, lebih dekat dengan orang miskin. Rata-rata nduk endi-endi jumlahe wong sugih karo jumlahe wong melarat iki luwih akeh wong. Loh, sampean lek koncoan wong melarat, kanca sampean akeh. Sampean lek boloan wong melarat, sampean duwe bolo akeh. Kancamu kan melarat. Lah terus kancamu kan duwe kanca to. Melarat kabeh. Mangkane ngapunten, pilihan apa ya termasuk pilihan kepala desa tak titeni nduk endi-endi sing dadi iki rata-rata calon sing didukung mayoritas wong melarat. Soalnya persatuan melarat iki kuat. Iki dadi lurah ya perkara didukung wong. Mangkane lek wis dadi ojo lali karo wong. Diomongi kok. Kanjeng Nabi ku biyen koncone mek titik mekan. Sopo mekan koncone? Mek Sayyidina Abu Bakar, terus Sayyidina Ali sing awal-awal masuk Islam. Gak suwe dibanding nabi-nabi liyane. Nabi-nabi mbiyen niku nek berjuang ratusan tahun oleh bolo mek titik. Coba Nabi Nuh 800 tahun oleh bolo mek piro 40 to piro iku? Gak sampai 80 lah. Gak sampai 80. 400 tahun gak sampai oleh wong 80. Halo? Nabi-nabi mbiyen niku nek berjuang ratusan tahun oleh mek wong titik. Kanjeng Nabi cuma 23 tahun
13 tahun nduk Mekah, 10 tahun nduk Madinah. Boloe Kanjeng Nabi akeh. Lapo? Mergo Kanjeng Nabi mbolo wong melarat. Iki penting politisi-politisi iki. Asli lek kepingin pemilih akeh, mbolo wong melarat. Mergo persatuan melarat iki kuat. Yo gak ngono, cuma sayange wong melarate gak pati cerdas. Gak pati cerdas ya apa? Sampe nek wayahe dibutuhno kaya dipareki diapiki cuma dimanfaatno tok sampean. Dijaluki dukungan, dikongkon ngrewangi, bareng dene wis dadi ditinggal sampean. Mergo apa? Mergo sampean melarat, sampean dipiuri dhuwit kan wis seneng wisan. Begitu dikei dhuwit kan pengapesane wong melarat iku dhuwit. Begitu dikei dhuwit wis gak peduli, gak mikir bah iku apik, bah iku elek, pokoke aku oleh. Begitu dene dadi sampean gak direken. Mergo apa? Gak cerdas sampean. Woi, para melarat-melarat sekalian yang saya hormati. Terus nomor loro, ngene, wong melarat iku nek dikoncoi seneng. Wong sugih lek dikonconi gak patek seneng. Tak kei contoh, ojo bantah sik. Sampean duwe keluarga, sijine sugih, sijine melarat. Ayo sampean dolen. Pertama doleno nduk ngene keluarga sampean sing melarat. Engko sok weneng sampean doleni. Ya. Kuwatir apa? Nah, ketara tukang utang. Wong sugih iku nek dikoncoi iku rada wedi. Nek wong melarat dikoncoi sok weneng. Wong sugih dikoncoi wedi. Mulane ternyata wong sugih ambek wong melarat kendelan wong melarat. Wong sugih ku wedian, saking wedine omah ngumeti tembok pageri dokur. Wedi penakut wong sugih licik. Wong melarat kewendel omah dak-dakan. Lunga gak ada dikunci omahe. Kawendel. Oh, gak wedi kelangan apa kucing rembes gak gablek. Wong sugih ku wedian. Mulane rata-rata wong sugih omahe dipageri tembok mumet rapet, ndukur sik dike kawat berduri. Kadang sik dipasangi setrum. Ngono iku lho kate lunga. Lemari njero kamar kunci. Kamare pintune dikunci, ruang tengah kunci, mlebu ruang tamu kunci, metu pintu gerbang wedi dhek. Wong melarat los kawendel. Hidup melarat. Nih, sampean gak percaya, Bu? Sak desa Cangkring gelek ana wong sing sak desa Cangkring ya. Gelek ana wong sing paling melarat dhewe, terus omahe tengerono kei tanda silang sret. Mari ngono, gelek ana wong sing paling sugih, padha omahe kei cawang sret. Wis sampean namunga tengah wengi. Kira-kira sing gelem nrimo mbukakno lawang sing sugih ta sing melarat? Jam 1 bingi lho sampe totok. Kula nuwun, asalamualaikum. Gowake nang cowopet lek mbukakno. Lah, waalaikumsalam. Mbak, bengi-bengi kok mrene ayo mlebu-mlebu. Longgo digawekno teh. Jak ngobrol seweneng. Ayo ganti zaman moro nggone wong sing paling sugih mau. Gedoken tok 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 dibukakno ta gak? Sampai drijimu pritil. Gak kira dibukakno lawang. Iso-iso sing metu malah kirike. Guguk guguk. Cocok. Diomongi kok. Bu, mulane kendel wong melarat.
Nggih. Kula nggih ngoten Bu, kula nggih Masya Allah, kula niku jujur ceramah ngaji ten pundi-pundi kula lebih nikmat nek diundang wong model ngene-ngene iki saestu daripada di gone instansi untuk pemerintahan. Itu saya sering ngerasa kurang nyaman. Kenapa? Ini bukan dunia saya. Bener. Ket mulai biyen coba sampean teliti ceramahku ket mulai biyen aku sik njembauri suweleke kok. Yo sampai saiki yo pancet yo hanya mundak titik ngono ae. Aku gak berubah ceramah ket biyen wis mbelani wong melarat aku ket biyen. Jujur ae, aku lek nduk ngene instansi-instansi nduk pemerintahan gak nyaman aku. Koyo apa ya? Koyo ini bukan dunia saya. Saya itu lebih merasakan nikmat bahagia berbaur menyatu karo sing jemburi-jemburi sih. Lapo? Padha jemburi sih. Wong latar belakang kehidupan saya padha karo jenengan. Betul, aku iso luwih menyatu, iso luwih nikmat ngono, los ngono. Bener sampai ngapunten. Kula nggih pondok niku, nek gak percaya takono Mas Dori. 3000 lebih santrinya, mayoritas yatim dan anake wong melarat-melarat. Aku luwih nikmat kumpul ngono-ngono kuwi. Timbangane karo wong sing kula iso kumpul wong sugih itu sing dekat dengan orang miskin, orang kaya yang suka membantu orang miskin, suka bersedekah dan dekat dengan orang miskin. Aku iso gembulan mbek wong ngono iku. Tapi wong sugih sing model apa privasi, sing model wis ngono iku private, gak iso aku kon kumpulan ngono. Bukan dunia saya. Asli gak iso aku. Ini tak pekso-pekso gak iso lho, bukan berarti nggak ada yang mereka yang pengen deket aku aja yang nggak mau dideketin. Loh iyalah, aku diarani sombong gak apa-apa. Liki tonggoku kok, aku nek cerita gedabrus diguyu ambek iki. Wong iki tonggoku, weruh deh. Bagaimana saya? Anjen aku ket biyen ngono. Sampai gawe pondok ingu, ya nampung anak-anak yatim, terus keluarga kurang mampu. Itu yang menjadi prioritas. Nikmat aku berkumpul dengan mereka, hidup bersama mereka, nikmat. Ono sing nawani, abang nggak ingin masuk partai politik sementara belum. Nanti kalau ada partai melarat seluruh Indonesia, aku gabung. Anggotane khusus wong melarat. Soge gak oleh jadi anggota. Loh, visi misinya memperjuangkan kesejahteraane wong melarat. Aku baru melu. Sing sugih gak oleh melu gabung. Khusus wong melarat isine. Lah apa kok ngono? Loh, aku kan kok sugih dhewe. Ngono, aku sik ngelumpukno anggota iki. Pokoknya kapan ono partai melarat seluruh Indonesia dan memang visi misinya memperjuangkan kesejahteraane wong melarat, siap all out aku. Isine khusus wong melarat-melarat tok. Nek sing sugih tak cutik ambek aku. Mah metu sugih melu gabung.